Nuwun. Sehat selalu nggih Pak Haji. Bapak Sular. Monggo Pak De. Bapak Susilo matur sembah nuwun. Monggo De, ayo De. Monggo lho. Monggo monggo. Pinarak mriki monggo. Juragane Auka Mas Dung. Selamat siang. Matur suwun Pak Haji. Pak Haji mulai dereng. Sampai belum. Sembah nuwun Pak Haji. Ah, kapan meneh? Pak Tresno. Ayo toh. Ibu. Pak
Masih bersama JMC Konco Dewi Makro sarang dan cerah foto di jantung lalu ki nyusakan paran audio sound system. Pak Sampurun monggo Pak Sampurun monggo. Asik deh. Kang Rawo Mas Miyono juragane saking Setu. Barnyidam Sari permintaan dari Soibul Hajat. Oh lagi dong. Kelinci ucul karo ireng manis. Mas, dari sini ada yang minta Medion Ngawi. Oke. Karo lali janjine cair ora iki Pak? Oh kudu cair. Cair toh Pak? Ya abis ini langsung telingsingan ya Mas Asep. Telingsingan Mas Asep. Masukin bandari. Di medley wae engko. Lanjut Mbak Dari. Terbikin spesial untuk saya belajar Bapak Sutresno Matur Sembah Nuwun. Brontong. Oh, ini anaknya. Aduh. Ayo keluarin. Masuk. Diparani ngoyo. Jarene kok wis teko kono.
nuwun Pak Tresno. Bu, hae Bu. Matur suwun. Ya ampun. Wajib. Ayo Pak, kewajiban Pak. Ada lali janjine, ada Medion Ngawi. Ayo Pak, hae mboten. Ayo Mbak Amel, masukin Mbak Amel. Sarang sempet Bapak kiwa. Sugeng rawuh juragan saking Asri. Sebah nuwun. Pak Tresno. Lokasi satu cair. Bon cair. Cair dong. Ayo lho, Pak. Tinggal Mbak Ndari wis cair urung, Mbak? Caire ngenteni Medion Ngawi iki, Mas. Karo lali janjine. Oh, lali janjine. La jebulane krasa-krasa keburu nafsu kasane montang-manting rakyat-rakyate aku dhewe sing kebanting. Terpikir spesial untuk Bapak Haji Samanto. Lali janjine. Atur pinten di Talita. Ibunya ayo joget. Iya. Ayo Bu, monggo Bu. Joget pergi Bu. Monggo Bu. Lo lo lo. Ayo Kak. Ayo Bu. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak meneng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ayo Bu, monggo Bu. Kersane kangen punya.
Sik. Iki enek brondong Mas. Ini isinya apa Mas? Brondong. Tarik dong. Isih ori. Tarik dong. Hae no. Mbak Dari. Kalem. Di sini sudah nggak ada celengan lagu. Di situ apa lagunya? Lagune Madiun Ngawi. Oh, iya. Madiun Berarti ya. Ngawi. Langsung cair bapaknya nggo duit sak tas. Siap. Yo. Janjane kowe. Oh toh. Nah, Mbak Amel sini Mbak Amel. Mbak Dwi Kinara. Madiun Ngawi Mas. Matur suwun. Tak matur manut. Oh capek gunung guys ya. Nanti diputer. Mereka sampun katur. Monggo kapur tidak mriki monggo Pak Sular. Terbingkai sebesar buat Soebul Hajat, Bapak Sutrisno Tala Ibu dan juga untuk Bapak Besan dan Ibu Besan. Matur Sular monggo. Ayo ngarep rono. Ayo Mbak Dari paranin Pak Sular. Nah. Diparani. Dan karo sing mangku gati sekalian sesepuh-sesepuh. Manis sedih kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis, yen mesem manise mung guli matu. Kaya bisa ngrantoke jantungku. Pak Samrur matur sembah nuwun. Sampean pancen ganteng, tambah ganteng yen ora seneng mandem. Wong solet Mas namine kempul. Nggih, monggo. Sampean gawane gendul, monggo Pak. Kembang hati aduke dironce-ronce, setengah mati aku naksir kowe. Asik deh. Asal lagi Mas ning kutha Solo, aku ngerti sampean seneng ning godho. Tires-tires aduke dolane Jawa, kowe wong manis sing duwe sapa? Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Ayo Bu, joget monggo Bu. Ayo Bu. Pokoknya joget. Sur, sur. Ayo. Cemenang. Ayo Pak Sular dicabut Pak Sular. Lolo. Angga Bu. Manis dik kowe pancen manis. Tambah Yen manis. manis seneng lamis, yen mesem manise ngungguli madu. Saya bisa ngrontoke jantungku. Yo Mbak Dari. Mas nambine kempul. Halo.
dek dironce-ronce setengah mati aku naksirku. Ayo Mbak Kris, lagunya apa Mbak Kris? Mumpung di sana udah, pokoknya di sini juga harus. Aku ngerti sampean senane bodoh. Iris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis sing duwe sapa? Memang lidah mas tidak bertulang, andai bersilat ikuat. Ayo Kak Tresno. Mat persembah niwun. Mbak Dari, pripun? Pak Sular nambah napa mboten? Pak Sular nambah mboten, Pak? Hah? Mboten nate nambah ngetikane Pak Ibu. Sular mboten nate nambah. Nggih, Pak Sular niku cekaping setunggal Apa ya mawon. pisan-pisan nambah to, Pak? Nah, iki Bablas. maju meneh iki. Ayo kene. Ta iki bos-bose nang kene kabeh lho. Bose iki lho, bose iki lho. Nah, ayo. Ayo tanggung jawab Mbak Dari. Gengsian, Pak Bos. Lagune Pak napa Bos. niki? Lagune Alah. napa Pak Men? Monggo. Pak Ngadimin monggo. Lagune napa niki? Oh, Jambu Alas Mbak Dari. Oh, langsung Jambu jambu alas. Oke, langsung mawon. Nggih, nggih niku mau Aja. kintunan saking Pak Tresno. Jambu Alas. Nggih. Iki mumpung bose men wis kersa Nah, lenggah. wis isih lenggah wis pokoke santai. Engko tak kondur Ora nang tamune selak rame engko ora sempet. Iya, engko. ora sempet kok nek wis rame ramune. Monggo Pak Amin. Masake napa? Monggo, Bos? Pak. Oke, permintaan dari Soibul Anu, Hajat, Bapak Sutrisno Langsung Jambu Alas. alas. Monggo. Om Asep, Ayo Pak Men. Diwale, Mas Ari. Jambu alas. Monggo Jambu Alas Mas. Silakan kalian JMC Konco Dewi. Didukung ada Sangkan Paran Audio Sound System. Konco dhewe. Mbak Amel, coba nang Mbak Amel. Mbak Amel, Soibul Hajat. Kelingan manis Monggo, Bapak. meseme. Bapak Terus boleh joget nggak, Pak? Monggo, Pak. kelingan ramah kemuyune. Kemoyone. Tresno Bapak, lan boleh joget, Pak? kasih sayange karep atiku lakon dadi jodone. Monggo Bos Joget Min. aku. Sayange Ayo, Pak, wis tarik. duwe bojo Bojone loro. nanging aku kepadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni Konco. Ayo tarik, Pak. Ayo Pak Men, monggo Pak Men. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja Terima kasih, Bu. direbut. Sumpah neng batin yen pulang beli jadi kawin tekad teng ati ora bakal luruh ganti. Ayo Pak Men, tarik lagi no. Mantap. Amel. Sumpah we janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas yo manis rasane najan dilas tak enteni rondone
kelingan manis meseme terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi jodhone monggo dilanjut napa niki amin. Lagunya apa lagi Pak? Jambu alas kulise ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut kijing miring jare nduk Sumpah batin gula jadi keling tekad ngati ora bakal loro ganti. Kok capek? Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. iki Pak Deman monggo Pak Deman malas dek manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni Matur sembah nuwun Ibu. matur sembah nuwun Pak Min. Kijing miring Mas. Monggo kalian JMC. Ini kemarin ini. Oke yo, kono ayo. Sing adem. Nggih. Matur suwun nggih, monggo. Monggo miring. Monggo Pak Man, monggo Pak Deman, monggo. Mriki napa mriko? Mriki mawon nggih. Monggo. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring, kijing miring, ambil bolong sisa bajing ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring, lancir kuning jadi lakon. Ayo Mas, Ayo kijing miring. Ampun Paman. Kijing miring, rayemi kuning. Ayo amiyen iso nyanding. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kenceng banget. Pikul suket Budhe, monggo budhe niki. sayangi banget terati Monggo, Budhe. sakumpul. Ceket, Budhe, monggo, Dek. Mas, Ayo yo. kijing miring ayo Mas, penak miring, kijing miring, ambil bolong sisa bajing, etan tali kulon yo tali tengah-tengah ono uwok. Etan kepati kulon
Aja lali lho Pak Man wayahe parian. Pak Men. Pak Min. Lah Lali lho. Mbak Dari, pas tanggung jawab kabeh melayu. Lah iya. Terus piye? Keterangan piye iki? Pak. Pripun? Pak Sular. Lali lho. Pak Sular. Wayahe. Ayo masukin Mbak Amel. Wayahe pandum, ayo wayahe pandum. Pamen. Orang nganggo wayahe. Orang nganggo wayahe. Dayang kayune aja pegatan larang regane. Ayo Mas. Iki piye ayo Mas. Iki piye. Kijing miring. Ambil bolong sisa bajing ayo Mas. Penak miring ayo Mas. Penak miring. Kijing miring. Ambil bolong sisa bajing. Matur sembah. Matur sembah nuwun. Matur suwun. Mbah Man. Mbak Man napa malih wonten selendang biru mengke wonten kijing miring nggih monggo katur dumateng para pepunden kula para sesepuh monggo caketi yang kakung caketi ayo Yang kakung. kono-kono yang kakung kuwi kanggo kanggo jampi saya nggih Tembangnya sing niki. nggih leres ini nggih yang kakung nggih Leres Mbak Dari. ayo masalahnya nek selendang biru ki enek sing versi cah nom-nom kuwi lho mosok iya yang kakung arep ngersake selendang biru sing kuwi nah ya Lah nggih niki sing nyemek. Nggih niki sing nyemek. Sing nyemek. Mbah Tin joget. ayo hanye ploki Kewai sapa to? gendang lho Hanye Matur suwun Mbak Kakung. Mbak Putri iki setia banget lho. setia Sehat selalu nggih. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Amung ngenaki ati. Nora tekan batin setiamu. Jan yuswane Yan Kakung ki tambah 10 tahun meneh iki Yang Kakung. Amin. Selendang biru Tetep ono janjimu selendang biru
sik to sabar. Selendang biru amung ngenai ati Nora tekan batin setiamu selendang biru meleh napa sampun meleh oh garek kowe kok nduk wis pokoke aku nek ya gelem nek wis ya ora apa-apa nggih Mbak nggih manut tetepane janjimu selendang biru monggo Pak Bos masa kalah karo Mbak Kakung. Mbak Kakung nyawere sakit lho. Jan luar biasa dina iki. Awet sehat nggih, Mbak. Wes pokoknya yuswane tambah 10 tahun. Bar iki engko lagune sing goyang-goyang, Bu. Nggih. Goyang. Selendang biru, selendang biru, amung ngenai ati. Nora tekan paten setiamu. Mas Ketimin. Bosium tetepane janjimu selendang biru paring donga pangestu monggo katuran beksa dumateng sagonging para pandhemen campur sari lumantar kalian JMC Konco Dewe monggo.
Yang putrine malah ditinggal ki piye to ki? Aduh. Ojo lali lho yang putrine ya dijak no. Ojo lali kok langsung yang putrine ditinggal. Nah. Ora yi nggih. Krasa penak Kakang Adi kok ya iso rukun ya. Sawer meleh. Matur sembah nyuwun. Jalali lho. Pripun? Iki putu kabeh. Oh, putu nggih. Putu anak buyut ngersake jambu alas. Pak Kakung jogete kalih putra lan putune. Jis ya. Jan. Dinteke sik no. Nyali warnane coklat tak tresnani donya akhirat. Langsung jambu alas, Mas. Aja lali pengantene no. Pengantene ya melu medun kene sisan, ayo sisan. Ayo. Iki jambu alas diaturke, ngene yang kakung. Ayo. Kelingan manis mesemi. Terus kelingan ramah gembuyune. Tresno lan kasih sayange karep hatiku lakon dadi jodhone. Ayo Pak Susilo tarik lagi Pak Susilo. Pak
Jumadi monggo. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno lelongso rasane ngati yen aku rak lakono melu duweni wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu duweni kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah wis janji manis rasane najan tilas tak enteni anane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno lelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu duweni monggo kantur Jumateng Popo Jumadi Pak DGB matur sembah nuwun terpikir sedasa untuk Mas Gasno ya matur sembah nuwun masih pantas di cerah foto si Jantung bersama JMC Konco Dewi monggo Bu sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku
Duh wong ayu bebujanku hati susah mung kangen sliramu ayo Mbak Rina wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira sing bisa nambani pertama Pak Ju. Materi sembah nuwun. Oke. Aja sumelang pangkagus tresnaku kira bakal ayu ora asunge aku bali wis asupan Monggo Mbak Situ. Lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu bebujanku hati susah mung kangen sliramu Rina wengi tak anti-anti hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani iki enak koping 17 nih ra apa-apa. Terima kasih. Sangat bablas ke napa malih Pak Jumadi biasane bablasan. Napa? Manut. Bablas ke ninggal katresnan. Oke. Lah, ninggal katresnan gak nganggo HE lho, Pak. Lah ya kuwi nganggo HE ya, nganggo HE. Pokoknya tetep orang nganggo tetep diganggu. Tetep nganggo HE. Sini pelanggaran ngapa ning kono? Ayo sini. Ayo Mas Yong, kene Mas Yong. Ayo Mas Yong. Oh. Bolone dicak apa Mas Yong? Oke, saiki nganu to. Saiki dadi tukang genset ta saiki. Oh alah, Bos Yong.
jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra koso aku kudu sambang karo sapa bojo mati arek iki tak suwun rino langi muga-muga Gusti suka pananggonmu kali bisa kumpul matur suwun kaya Pakde Setu, monggo Pakde Setu. Mas Haris, Mas Haris. Mas Haris. Mas Haris, monggo Mas Haris. Disambung Mas Haris. Sepenting cair ya, Mas. Tak parane nang ciung. Sebagian kontur. Aku sekarang tadi cuma Daerah anu Banjo, asatipun Pak Sutresno. Monggo Mas Tresno. Rombongan Kalideres. Pendungkelan, monggo Pak Arwin. Monggo. Rombongan Cengkareng Kalideres. Kapur tidak beri monggo. Saking Depok, saking Ciracas, yang dari saking Taman Kota. Taman Kota. Kowe ngajak kawan Babur, tidak beri babur. nganti lengser srengenge ono kene aku nunggu bandari Tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni Pak Jamari monggo Pak Pur tuan rumah Pak Tresno Amir. Pak Amir ya ban kagungan kersa monggo. Winginane bar
bar kagungan kersa Taman Kota. Lah nggih. Hae lho, Pak. Tahun iki bisa kenapa Pak De? Pak Demor. Hae lho, Pak. Dewi ini lembandari roti sangon. Kelingan, biasanya Kelingan, kita no. kali lho, wadah. Wingi nderek. Matur suwun melu. Iki penyanyine sing kelingan ya kur siji. Pak Dereng. Dereng. Pak Hae mboten, Pak. Oh, mengko. Nggih, Mbak. Mbah Jadul mengke anu. Sampean mboten. Cicing kiring. Nah. Ijing dereng pung nggih. 100. Ping 100. Nggih. Wes. Ora apa-apa. Penting ana Ora apa-apa Penting ping cair, 1000 ora cair. masalah sing penting Monggo, cair. Oh, kelangenan nggih, mengke kijing mering melih. Siap. Nggih. Sing penting cair. Janjane kowe nang Ya. Gelagatmu. gelagatmu saja nyupiani hatiku sujono kowe kencan karo priya Kanca deh. monggo Pak Tresno ingkang kagungan damel Bapak Tresno. Paris. maju mati Pak Susilo monggo Pak Susilo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang Matur suwun, Paris. nganti lengser srengenge ono kene aku nunggu kowe lali janjine anangmu alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem dandan kowe ora teko Pak Amir, napa niki? ini terus Kesake napa Mak Samir? Pak niki bablasé napa? dipun lajengaken setunggal melih Dapur mawon. Mas Nggih. Asep gubuk asmara nih. Oh, bablaske gubuk bablasé asmara. Nggih. Pak Amir tuh hae melih mboten niki. Nggih, bar gubuk asmara bablaske kijing miring sisan. Nggih. Iki Mbak Mur. Kusik. Monggo. Dirogohke, Mbak. Oh, Wah. HP. kunci. Lah iya. Janjane kowe nang Gelagatmu. gelagatmu saja nyupriani hatiku sujono kowe ngancan karo priya liya Bubuk asmara. dipun aturaken gubuk asmara monggo Kanca dhewe
Mbak Dari. Mbak ini ki pokoknya kijing miring. Pamer kurang akeh itu. Oh kirang. Pun telas sih. Lah kula dereng ya, Pak. Oh, bar iki kok kijing miring langsung. Pamer to. Nyatane ora kijing miring. Nyatane sing goleki Dari kok. Lah nggih to, winginane sik kurang marem nggih. Kurang itu. Mengene bali meneh nggih pamer nggih. Wong aturan rampung jam 1 kok jam 11 dirampung. Oh nggih, jare siji. Catatan satrone Kata tutur. Saya merati. Atur sumpare. Aku kowe dadi karwo. Makolaran mangku asmara. Pamit angsal salam saking Pandi Gepeng. Kenyawir to rene. Monggo saestu niki. Niki. Lho, Pandi Gepeng. Santo Wardoyo sehat selalu nggih matur sembah nuwun. Yang lewat aku kali Bos, orang ngawur ya, Bos. yang tadi cinta joler Iya iyo, ya iya iyo. Lancakan tempat tulisan warna abang tondo isi Kuku kae kepasito Matur suwun. Sembah nuwun, nggih. Wis do kondur iki piye ta iki? Sing penting pun do ninggali, Oh, Pak. sampun. Sing penting pun ninggali. Pak, jenengan dereng lho, Pak. Pokoknya Ampun arep kondur arep yen, ndelik nggih. ning mburi Ampun dadi tukang kondur yen, jajan nggih. tetep ae konangan. Tetep konangan. Nek Pak Dene iki tetep kijing miring. Nek dereng kijing miring dereng medal. Bar iki langsung kijing miring. Iya langsung kijing miring. Ora metu. kijing miring ora metu wis to. Iki Mas Asep. Wae. Sajroning ati datang luntur saya merati. Iya ayo. Ayo. Aku kowe dadi garwa tergareng tubuh Jos. Pun. Matur sembah nuwun Pak Ari. Pak Ari. Yuk. Bapak Susilo. Monggo pinarak mriki meneh, Pak. Ayo Dik. Ayo Mas, Kijing miring. ayo Mas, Kijing miring. ngeten beli ngulon,
Nika Bos Samir, mungkin bar niki langsung Bos Samir. Bapak iki ngersake anu, napa biasane si kucing. Oh, si kucing. Nggih, siap. Nggih. Bar iki langsung si kucing ya Mas Asep. Nggih, si kucing. Monggo. Terang tiun terun ter bojone wong jati pikir mas-mas ijeng miring.
kita nuhoni pamuritan saking Eyang Putri yaitu Pepeling ya, Eyang Kakung dan juga Eyang Putri. Lagu Pepeling. Ayo cok, nanti kafe ada Amel, ada Dwi Kinara dan juga ada Mbak La ilaha illallah Mbak Sundari. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran alila dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan situmaninah luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ingatake tindak janggepe ayo kene ditambah salat jamaah aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing yen kepareng besok munggah suwarga. Sasampunipun tetembangan Pepeling kula sak kadang kula sak kanca manunggal kalian CMC.